Hei, tulis sira ngulik-ngulik beutut dalangan kita tasirane kok. Dipanggil. Nang apa sira njaluk kening kita? Ayo, ayo. Wong lagi putak jadi kegoyo. Boga. Riake masa ora di bagian kok. Ya melas dengan cair. Ora melas-melas maning beli. Siapa guru? Yen Pesawangan. Anda dekaken siwijining jim setan prikayangan sing ora pada lumrah kaya manusia biasa. Jadi manusia tergantung nandure nyong. Sampai aku pinter temen anune ya, nyupatanane ya. Lamun manusia nandur blesak bakal ngunduh ning keblesakane, lamun manusia nandur bagus bakal ngunduh ning kebagusane. Ampun guru, pengen kaya pengen guru, pengen dadi manusia biasa guru. Ora bisa Pesawangan, karena jelas sireki nandur kejaba keblesakan rumangsa ning kabeng bar santri bakal ngunduh ning wing panggawe. Ya, lamun aku wis kayang kenen aku njaluk panggonan guru. Lamun siram jaluk panggonan kah ning sebelah kidul gua Pamijahan sing disebutaken Ki Buyut Penyalahan. Lamun sirang glati batur lan glati pangan mengko yen manusia sing tergelincir lan tergoda ning bisikan setan contohe kaya wong nyupang lan grunggang iku bakal dadi bature sira. Mengkonon guru, iya, pangan aku yen ana wong pengen sugih marek ning aku kun pangan aku guru. Iya, iku balane sira ya. Mengkonon guru, segera sumingkir ya. Ya, aku arep ditempataken ning di guru ning Pesalahan. Ya, aku bakal mangkat. Ampun tobat guru. Kabeng para santri lan uga Abdul Beki kaulan guru, kita kudu tawadu ya. Kita senantiasa kudu introspeksi diri bahwa kejadian mau merupakan sijining tolok ukur lan barometer mungguing urip lan kahuripaning manungsa aja sampai ditiru kaya Pesawangan. Pesawangan wis jelas lan nyata bahwa perbuatan iki melanggar karo akidah, melanggar karo norma-norma kemanusiaan sehingga andegaken kerancukan ing sajroning pondok pesantren. Ayo kita balik. Rama guru, salah sawijining kobaran api anti kepladur ning pamore. Apa iki Rama guru? Kabeh para santri sampean kabeh kudu bisa menginvestigasi kejadian ini. Apa sayugyane kang terjadi? Wong indane ya. Ibarate Indane. ya pada baik ibarate. Ya. Saumpamane kita ki Ya. bujang dipai gaji. Artinya majikan digaji. Ya. Lah, sira garap kanggo apa? Duit sing majikan aja kanggo poya-poya nang. Oh, kita mah arep tek-tekokan sawah. Tekok nang Sawah. Bakal wong sawah kuna. Kok aku kangelan. Ya berapa, Pak? Tadi dipacul dewek. Nyebar dewek, tandur dewek, waya panen didrepi dewek. Lah, kak pengeluaran wong sejene ki. Mumbai nang gabay lagi murah, mau mah 300 luwi sakit memlorot. Kanggo apa ditekok nang sawah? Yang kok ditulen tas tandur kan berlarang. Tas tandur apa maning tandur sadon kone. Sadone panen nambah murah pisan. Boleh kita matok na sawah lama dupai majikan. Goblok. Palingan urip melarat bae. Lulus. Nang, coba kayak kita. Iya priwen. Saumpama glutak, kita kedupai duit sing majikan. Iya. Dupai gaji sing majikan. Bener. Kita mangartek tokokna bebek. Tokna bebek. Lah, Wong duwe bebek kangelan. kangelan priwen. Ora ilo kan turune ngumah, turune ning Tegalarara, ning sawah. Lho ora apa-apa.
umpamane sate bebek aja ning desa satu mampir je panen digawa mana Ya ora apa-apa. turune bareng karo bebek Ya ora apa-apa. ya kengelan Turu karo bebek, esuk-esuk kita tas tangi melek. terus Aing tas tangi melek, tas tangi turu. Terus delengna endog ora. Iya. Oh, sawise delengna endog waduh, ndoge pirang-pirang. Iya. Dipupuli kone bakule teka kone didol. Ku bebek wis sawan wak. Kone diuculaken ning sawah bebeke. Ya wis enak, ora susah luru pangan. kabugi bebek Dikebuki priwen. kuno ngapa bebek ada culuan ning sawah kita sawah kono tanduri ora kuno ngapa dia ngoni bebek Ya sira aja main gebuk-gebuk bae goblok. Bebek kamu uang ora kono. ya bebek ada sing duwe beli Ya ana sing duwe ga aja main gebuk-gebuk bae. Ditakoni sing duwene, goblok. ya kenapa ngapa bebek diumbar ya tanduri rusak tanduri kita niku Ya rusak aja main gebuk-gebuk bae, goblok. Dipotali kira bebek kita kok. patak pateni Goblok ra ini raku. oh kenapa bebek dengan dumbar ning sawah kita Pira sing depate ini? anak pitu Hah? anak pitu Bakal beli diganti. Bapak diganti beli. ya ku diganti apa Ganti beli. ya tandur rusak kabeh ayo tandur rusak kabeh Bilang tolong sing rusak. ya nu sekotak ragak nang Kotak aja dah, goblok. bebek kesiru aja apa Kurang ajar sih lagi main torak-torak bae enak. Wong tuku bebek beli duit setitik, goblok. apa mana sawah tuku regane larang ditandur pirang-pirang modal apa Bebek kita nih ngerti? Penaknya bebek kita nih. belikin mah lamun serah nuntut aja baru bebeknya tekan sirah sing duwene tak kebuki apa urusannya ini Pokoknya lamun beli pisang ganti bebeknya kita. Apa bocor ya? Tak laporakan di desa, goblok. pokoknya lamun tandur kita beli dibenerakan beli di tanduri maning lapurakan nang desa apa ayo wis pendek kemah bagian kena batur getegel-tegelan Main takak-takak mas. kebuki Ayo serok. kebuki Ayo serok kebuki. pendek kebuki silan itu Ayo serok kebuki. oh pendek kebuki silan itu Ayo. Ayo serok. Woi, Kebuki. kok dingin bawa penjol. aja sombong ih bocah wadon iku mbok urusane priwe Bawa penjol sengeling kok dingin. Urusan apa sih? Rusak karo batur bae kayak ngono. anu nok sawah tandur rusak nang bebek penjol Sawah siapa sing sampe rusak? kita wis tak tanduri nembe cop tandur ngene bebek tandur rebah kabeh barang anu bebeknya kebuki Barang bebeknya priwen. ya bebek kepala mati Coba wong tuku bebek kok bisa titik-titik biaya. Aja main takak-takak bae bebek kamu uang kumpul. Tinggal pirang colok sing rusak. Aja main takak-takak bae goblok. ya kenapa bebeknya diumbar orang dengon Weh, kok din bawa. Aduh. Ayo serok. dengon orang bebek karena sing duwe mah Bawa penjol kok dingin. Aduh. Sampeane bebeknya pada mati. Konon dikebukin ning Wabandos. Ditakak ning bandos. Wabandose tandurnya rusak kono nang bebeknya bawa penjol. menang bebeknya penjol Sekian bawa penjol di bebek si mati. Semoga mah terima kita mah. Bujare lamun di bapak kubu kaya. Bu bapak kubu bu bapak lurah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. maka sudah diterima di kami bebeknya aku bukti Bebek kan di sampean nek. Iya ya kita kan bebek kan dipatenin ning bandos. Iya sekin bebek kan di Ditakak ning bandos bebeknya. Babandose sawah tandur sing rusake sawah leban di. ya sawah Leban di sawah sing rusake. sebelah Ayo dipenakna sawae. oh sawah di kami ini bebek kan gawane Padha kena leban di sawah tandur sing rusake bimbing kanane guri desa no gori desa. Jabat desa. Sampean bebek sing matine dipendekakan. Bebek siapa? Bebek sampean jare mati nang Babandos. Di si bebek. ayo di kami bebeknya Ari sampean mau tukaran ku ngerebut tak kenapa? Bebek kita dipateni. Iya bebek endi. iya di kami ini bebeknya kok kita nih sawah di kami ini hah wah sawah di kami ini Sawah mau dipikul gawe meneku. iya Di si sawah. bu sira bebeknya Sampean